bersentuhan dengan bumi niku bisa kita gunakan untuk bertayamum napa mawon. Cara misale wit-witan wit-witan niku lak nemplek nang bumi. Selama dia nemplek di bumi, sampean boleh bertayamum di batang pohon niku. Njupuk debune ning kono oleh. Niku oleh Imam Malik. Lek Imam Hanafi ku pokok benda-benda yang terbuat dari tanah niku bisa kita gunakan untuk tayamum. Cara Jawa niku boto genteng iku ge tayamum kena, sampeyan njupuk teko kono kena. Apapun niku pokok yang terbuat dari jenisnya bumi. Lek malah Imam Ahmad, Imam Hambali niku malah umum maneh ya, tidak harus ada gak kudu ono bleduke ngono. Misale kaya watu sing atos kena digawe tayamum. Tidak harus ada debunya. Lek mazhab Imam Hambali pun sekedar wacana mawon, karena beberapa situasi itu sampean tayamum gak kira ono bleduke Mas. Contoh nang jero pesawat. Jero pesawat niku lak ro besi. Dadi cara sampean nemplek nanggo biasane wong-wong prakteke di kursi depannya atau mungkin jendela samping. Kursi ngarepe niku lho digawe njupuk debu. Niku nggih lek cara kanca-kanca senior-senior sing ngaji mazhab Syafi'i gak wani Mas. Mergo gak kira ono bleduke. Tapi lek nggih mazhab Imam Hambali kena-kena ae niku. Nah, tapi ya beda niku jelas sudah beda mazhab. Bon. Bisyarti ayang kulahu walau minal hawa. Teng mriki disyaratkan dalam proses bertayamum itu harus ada proses pemindahan dari satu tempat ke wajah. Ini namanya proses pemindahan. Njupuk nang kene misalnya, terus nang wajah. Walaupun pemindahan itu dari udara. Ono trek liwat, Mas Jenal ngomot ndok lewat wus yajar nang burine. Otomatis nopo nggih? Melakune motor niki lak mesti belakangnya kan pasti ada debu yang kemepul. Sampeyan boleh ngambil debu sing kemepul iku mo yo. Dijupuk niate dia diniati intikol ngelih debu neng wajah. Boleh. Jadi motor lewat wus terus debune kan mumbul. Sampeyan tangani mbok sampeyan arahno neng udara yang banyak debunya niku untuk bertayamum boleh. Tapi lek wajahmu mbok empakne sampeyan pasang wajah tok neng ini. Marono kena debu tidak mencukupi, mboten sah. Karena yang diiktibar ada proses pemindahan. Harus ada proses pemindahan. Wa ayyakuna lan yen to ono apa tayamum iku ba'da dukhulil waqti yang dalam sause manjingi waktu. Syarat malih tayamum itu harus iku ba'da dukhuli waqtil ibadati yang dalam sause manjingi waktu ibadah. Allati yatayammamu kang tayamum sapa syakhs laha krono ibadah. Syarat tayamum lagi harus sudah masuk waktu ibadah. Misalnya sholat fardu, berarti nggak sudah harus masuk waktu sholat. Waktu duhur niku diandaikan jam saniki 10:30 lah. Andaikan kita pakai ukuran jam mawon supaya gampang memahami nih. Lek kepengin tayamum, lek arep tayamum niku kudu wis mlebu jam 10:30, mlebu waktune zuhur. Waalaikumsalam warahmatullahi. Geser Mas Adi, mikir Mas Adi. Ojo kayak kurung rapi, ojo lek pinggir lawang tambah gak rapi-rapi kuwi engko. Karuan japo pindahan rono ya tau rapi. Rada geser. Bon.
Bon. Andaikan tayamum niku untuk sholat jenazah, maka diarani mlebu waktune tayamum niku setelah memandikan dan mengkafani. Itu sudah masuk waktu karena urutannya lah ngoten, adus kafani baru di sholati. Nah, andaikan tayamumnya untuk sholat gerhana, ya berarti setelah munculnya atau tertutupinya matahari atau rembulan baru kita boleh tayamum. Itu namanya syarat tayamum harus sudah masuk waktu ibadah yang akan kita kerjakan niku. Wa asbabuhu lan utawi pira-pira sebabe tayamum pun kita tidak oleh tayamum niku menyen mboten kaya wudu. Lek wudu sampean jam 09.00 wudu, pokoke gak batal, kena ge salat duhur, kena ge salat asar, kena ge salat maghrib lan sak teruse. Pokoke mboten batal. Lek tayamum mboten saged. Wa asbabu lan utawi pira-pira sebabe tayamum iku salah satun ana telu. Al awwalu utawi kang kawitan iku adamul mai ora anane banyu. Sebab-sebab diperbolehkannya tayamum yang pertama niku karena ketiadaan air, atau mungkin ada air yang mriki mboten diterangaken, atau ada air tapi kita takut dalam menggunakan air tersebut mergo wedi engko nyawane ilang. Misal ketok kali tapi ono bajul gawe gede, sampe nek wudu ning kono wedi dicokot bajul, itu boleh tidak wudu meskipun ada air karena mengkhawatirkan nyawa, boleh. Utawa gak nyawa bondo, misale sapa rijal peda motor anyar iki ono banyu tapi peda motor gak iso merono, gak iso moro. Sementara lek aku njupuk banyu gawe wudu ninggal sepeda motor, wedi sepeda motor dicolong maling, wedi pedae dicolong maling. Mengkhawatirkan harta benda itu juga bisa menjadi penyebab diperbolehkannya kita tayamum. Boleh. Jadi tidak hanya itu, namanya tidak ada air secara hukmi, walaupun secara hissi, secara nyata niku ono banyu, tapi hukum gak ono banyu. Mergo awake dhewe mboten saged nggunakno banyu karena mengkhawatirkan nyawa atau harta benda niku wau. Wasani utawi kang nomor loro iku khaufud dorori, kuwatir bahaya min isti'malihi saking nggunakake ing banyu. Bisa babi marodin kelawan sebab loro, au nahwihi utawa sepadane marot, Yang kedua, ada air tapi ketika dalam penggunaan air niku awak dhewe kuwatir engko tambah nemen loroe utawa sampai mati misalkan. Kayak wong lek panasnya tinggi itu kan tidak boleh kena air malahan. Atau mungkin sampean bekas luka bakar, itu kan tidak boleh kena air. Cara dokter cek warase gak suwe. Jadi tidak apa-apa, tidak menggunakan air tidak apa-apa. Mari kena nyonyok nopo, iki gak oleh kena banyu cek ndang waras. Maka boleh itu nanti sebagai alasan kita bertayamum. Wasalisu tawi kang nomor 3 iku ihtiyajuhu butuhe syakhs ing mak li syurbihi karena ngombene syakhs, au syurbi hayawanihi utawa ngombene hayawane syakhs, al muhtarami kang den mulyakake syarak. Yang ketiga, sebab diperbolehkannya tayamum jika keberadaan air niku terbatas hanya untuk kebutuhan minum kita. Ono banyu tapi iki fungsine nggo ngombene awake dhewe tur ngombene
kewan ya, ngumbini kewan ya awake dhewe sing dimulyakno syara. Itu boleh sampean gak usah wudu tapi tayamum niki biasanya kanca-kanca yang seneng camping sangune kura-kura 1 liter 2 liter ya di tengah gunung ka ono banyu, ono banyu aqua niku tok. Hasus itu apa? Hasus ini. Apa? Pundi? Hasus pundi? Hases. Iya. Endi hases iku, Mas? Hasus, Mas. Apa ini? Lho khas ngono ae. Sahes Oh, gak ono nang mriku. Syahs niku wong. Tiang. Heeh, wong. Cakak-cakak. Jadi itu yang ketiga. Ono banyu tapi fungsionalnya untuk minum. Sementara nek gak ngombe kuwi engko sampean mati ya. Sampean memang butuh untuk minum itu. Keberadaan airnya itu terbatas. Boleh iku gak usah ke wudu tapi untuk minum saja. Sampean tayamum ae. Menilai telu niku sebab nanti kita menjadi diperbolehkan untuk bertayamum. Butuh banyu, gak ono banyu, terus ono banyu tapi digunakno napa wedi dalam penggunaan, takut karena nanti sakitnya tambah parah atau sembuhnya lama sama nih. Terus yang nomor telu butuh banyu gawe ngombe. Nah, niku boleh untuk tayamum. Wa furuduhu lan utawi pira-pira fardune tayamum. Mungkin sampean lumpukno lek ana pertanyaan-pertanyaan ya. Lan utawi pira-pira fardune tayamum iku arbaatun ana papat. Al awwalu utawi kang kawitan iku an-niyatun niyat. Makrunatan halih den barengake apa niat binakli turabi kelawan mindah ing lebu bi awali juz'in lan kelawan kawitane juz yamsahu kang ngusap sapa syakhs ing wajah sapa syakhs ing juz'in minal wajhi bayane saking wajah. Fardunya wudu ada 4. Yang pertama niatipun niku barang pokok. Kapan niat niku? Niat tayamum niku. Niat tayamum itu pertama kali kita mindah debu, misalkan teko mriki. Dari sini kemudian menempel ke wajah. Itu kudu ono niate. Dadi sampeyan niatin niku dari memindah debu dan menempelnya debu tersebut ke tangan. Niat ingsun tayamum kanggo sembayang misalnya. Nawaitu tayamum listibahati salat misalkan. Salat iki pun teko mulai njupuk debu ning tembok napa teng lemah sampai nemplek teng wajah. Ngimeh sami kali wudu. Nek wudu niku kan bersamaan dengan menempelnya air ke wajah. Tayamum niku ditambahi bi awalin nakli, binakli turab. Iku kudu ana niatane tayamum. Wayan wilan niyato sapa al mutayammimu wong kang tayamum. Istibahatas sholati ing amrih wenangi salat masalan upamane. Ing amrih wenangi salat masalan upamane. Bon. Kemudian niatnya tayamum niku macem-macem masih. Tayamum niku ana kalane diniati gawe barang fardu. Sembayang fardu, tawaf, terus khutbah Jumat misalkan. Ana kalane tayamum niku digawe barang-barang sing sifate sunnah. Ana kalane tayamum niku gawe barang-barang sing sifate fardu kifayah. Enten 3 tahapan dalam masalah tayamum niku. Dalam masalah niat tayamum. Tergantung niati sampean. Sampean niat tayamum ke sembahyang fardu, maka itu nanti juga boleh untuk sholat sunnah, boleh untuk baca Quran, boleh untuk pokoknya sing liyane oleh.
Tapi lek sampean niat tayamum hanya untuk maca Quran misalkan, maka tidak boleh untuk sholat fardu. Tidak boleh. Tergantung niat tayamum. Harus ditakwil ya. Harus ditakwil ya niatnya. Ditakwil ya. Diarahkan ya. Nggih, harus ditakyin. Ditakyin. Kok gak ono niat raful hadas kaya wudu. Mergo tayamum niku mboten ngilangi hadas. Beda lek wudu. Wudu niku sifatnya menghilangkan hadas. Nek tayamum niku mboten menghilangkan hadas karena sifatnya hanya sekedar penggantinya wudu. Itu perbedaannya. Tayamum niku bersuci darurat. Tayamum niku thaharah yang darurat. Selama tidak darurat, tidak dalam keadaan kepepet kan nggak oleh tayamum niku. Makanya sifatnya tayamum itu bukan penghilang hadas, cuman pengganti mawon. Mane gak ono raful hadas barang mboten enten. Asani utawi kang kaping pindho iku mashul wajhi. Ngusap ing wajah tulan saking arah dawane. Wa ardon lan saking arah ombone. Hatal mukbili hingga barang kang madhep min angfi saking irungi wong utawa syakhs wa syafataihi lan lambe lorone syakhs. Pun fardune tayamum sing nomor kalih niku mengusap wajah dari arah memanjang mulai teko ndukur sampai padha karo batase wudu Mas. Memanjang dan melebarnya niku ukurannya wajah niki. Ukurannya wajah termasuk ujung hidung terus lambe bibir sampean tayamu ojo mingkem, nek mingkem mungkin boten sah, termasuk bibir kudu kena. Dan perlu diingat bahwa dalam mengusap itu kita ndak harus yakin gak kudu 100% wis rata iki kangelan wong banyu mawon sampean mesti wis kangelan, pemane iki debu, cukup punya prasangka. Wis dikira-kira wis rata ngoten mawon. Tidak harus yakin. Wasalisu tawi kang nomor 3 iku mashul yadaini ngusap tangan loro. Ma'al mirfaqaini sartane sikut loro. Wala takfilan ora cukup apa dorbatun sak pukulan wahidatun kang siji. Lil wajhi krono wajah wal yadaini lan tangan loro. Bala buddha bali ora kena ora likulin kedue saben-saben siji min huma saking wajah lan tangan loro min dorbatin saking pukulan mustaqillatin kang dhewe. Pukulan ki ora nunjuk Mas maksudnya. Pukulan iki mboten tunjuk. Ya piye kiai-kiai le manane ngono masalahe. Terus dalam proses pengambilan debu, satu debu yang kita ambil itu tidak boleh untuk ngusap wajah plus tangan. Masalah sampean njupuk debu nang kene gawe wajah roto, terus gawe nang tangan, mboten kena. Kudu njupuk debu maneh, harus ambil debu lagi. Bon. Tapi andaikan sampean dengan dua tangan ini, yang kanan itu untuk wajah, iso roto misalkan lho nggih. Terus yang kiri niki gawe tangan tengen, boleh. Sing gak oleh niku sing bekas wajah terus disambung gawe tangan, niku sing gak oleh. Harus sendiri-sendiri. Jadi mari njupuk debu damel wajah, cari tempat lain sebelahin apa misalnya gawe tangan, digawe tangan. Warabi'u utawi kang nomor 4 iku atartibu urut bi ayyukot dima gambare kelawan yen to dinginake sapa syakhs mashal wajhi ing ngusap wajah didhisikno ala mashil yadaini ngerekake ing atase ngusap tangan loro. Pun dalam tayamum juga harus tertib sama dengan wudu, mendahulukan mengusap wajah daripada mengusap tangan. Pun iku tok mboten ana basuh sikil, mboten ana ngusap kepala, sampean tayamum bapak dana wudu ya wajah ono
sirai barang diusap karo sikil barang diusap boten enten. Tayamum niku nggih namung wajah karo tangan pun. Nah biasane mak carane lek supaya mboten mustakmal debu niku. Nek mari sampean njupuk gawe wajah nggih, njupuk gawe wajah. Nah, di pasno pucuk tangan iki gawe napa jenenge? Ketemu nduk nggon cukul rambut niki lho. Iki misale sampeyan keneno. Lah diratakno ngene. Sampeyan ratakno. Diratakno. Iki ning kok sik jempol iki kok sik karena ini nanti kita gunakan gawe digawe apa iki nek arane. Nek basa Jawa iku uang jenenge iki uang. Tulang apa iki Mas? Rahang iki. Oh ya. Rahang sampai dagu. Nah, ya ngono kuwi lah basa Indonesia nih. Fungsionali jempol niku nanti untuk ngusap niki. Oke, nanti yang lainnya niki untuk wajah sampean gawe rata kabeh, jempol kerekno niku untuk mengusap niki. Rahang sampai dagu. Tangan yang ngono, ketika tangan jelek sampean ngusap. Yang kiri untuk kanan. Ojo langsung grabak kabeh. Mungkin waktu malik wis mustamal nggih. Dadi yang sing jari-jari niki punggung untuk punggung tangan. Mungkin nek malike waktu untuk bagian dalam mlebokno ning iki nih. Nggih. Dadi ceke mboten mustakmal. Cret. Baru diwalik mriki. Diwalik. Dadi tangane kula ono njaba jero sih Mas. Nggih, njaba jero. Lah sing njaba sampeyan kenekno jari-jari, sing jero sampeyan kena telapak niki. Cret. Telapak niki. Iki sampeyan sisano juga. Untuk apa? Untuk ngusap niki. Soalnya mau waktunya kan kelewatan niki, gak katut. Lah ini fungsinya nanti ke sini. Nah, iki tiga ngusap niki. Soalnya pas ngene mah gak katut deh, nyempal dhewe. Sing kiri ngoten nggih. Nah, satu. Tok ini diwalik. Sret. Nah, pun biasanya nek wong ditambahi ngeten iki. Sebab waktu kita begini ini kan gak katut Mas. Gak katut. Tahlil bahasa Yasir. Dikono ngeten iki. Masing-masing dari debu yang tadi masuk ke tangan kiri dan tangan kanan ini saling bertemu ngeten iki. Nyapa Bu? Layang umi ya. Wa yubtilu lan batalake ing tayamum apa ma barang yubtilu kang batalake apa ma al wudu'a ing wudu. Semua hal yang membatalkan wudu niku juga membatalkan tayamum. Ditambah waridatu lan murtad. Waridatu lan murtad. Wong murtad niku tayamume batal. Lek wudu mboten. Ana wong murtad, ana wong duwe wudu terus murtad niku wudune gak batal. Wa zawalul mani'i lan ilangi barang kang nyegah. Qobla syuru'i ing dalam sadurunge tumandang fi sholati ing dalam salat allati tayammama. Kang tayammum sapa wong sapa syakhs laha krana arahe as-sholat, laha krana arahe as-sholat. Terus sing batal tayamum maneh ketika penyebab tayamumnya itu hilang. Misal tadi sebabnya tayamum kan ono telu nggih, ono telu. Siji ka ono banyu, loro krana masyakot nganggo banyu krana loro napa-napa nggih. Nomor telu krana butuh gawe ngombe. Sing paling penak cukup contoh sing pertama. Ketika kita bertayamumnya itu karena tidak ada air, panas pirang-pirang dino ka ono banyu blas nggih. Garing, sumur garing, jeding garing ya. Udan yo gak mudun-mudun. Akhirnya waktu mlebu salat zuhur, sampean tayamum. Mari tayamum katene sembayang udan grodok. Ono banyu mudun grodok utawa sampean ketok banyu utawa ono wong nggawa banyu misale sak tangki. Maka otomatis tayamumnya batal. Otomatis tayamumnya batal. Krana napa jenenge?
penyebab kita tayamum itu hilang, yakni ketidakadaan air tadi. Wala yaf'alu lan ora kena agawe sapa wong bitayamumi kelawan tayamum alwahidi kang siji. Fardhu ini ing fardhu loro. Bal fardhon balik ing fardhu siji fakot halih brokone fardhu. Pamalan barang syaa kang karep sapa syakhs ing ma minan nawafili bayane saking pira-pira barang kang sunnah allati dakhala kang manjing apa waktune nawafil qoblat tayamumi ing dalem sadurunge tayamum pun koma. Satu tayamum tidak boleh dipergunakan untuk dua fardu. Tidak boleh. Salat zuhur tayamum. Kok asar ya tayamum maneh, Mas? Mboten kena. Kecuali kalau untuk barang-barang sunnah, walaupun kula di awal kan pun kula sanjang nih. Kalau untuk barang-barang sunnah boleh. Sampeyan bar salat zuhur, pengen salat sunnah ba'diyah, pengen salat sunnah hajat, pengen salat sunnah nopo, maca Quran, lan sak piturute boleh dengan nopo tayamum tadi. Tapi lek katine sembahyang fardu maneh, kudu tayamum maneh. Soalnya tayamum niku hanya untuk satu fardu. Makanya kalau yang ditakoni Yasir nek jamak piye? Kalau melihat konsep ini tetap ndak bisa, Mas. Kalau sampean mau jamak ya kudu tayamum maneh. Sebab tayamum itu hanya untuk satu fardu. Padha karo Jumatan. Khutbah itu tayamum. Lek katene misalnya sampean ya khotib ya imam. Mari khutbah terus ngimami kudu tayamum maneh. Sampeyan tayamum gawe khutbah, ternyata khutbahnya dibadali wong. Niate tayamum gawe khutbah, tapi ternyata khutbahnya diganteni wong. Nah, kok salate gak kudu tayamum. Krana tayamum sampeyan kan gurung kanggo, soalnya khutbahnya dibadali wong. Sebab walaupun khutbah niku fardu kifayah, tapi secara hukum ulama niku ndawuhaken nek khutbah niku bimanzilatir raqaten. Cara sepeng dhuwur lah petang rakaat. Sing 2 rakaat niku dinggoni khutbah, sing 2 rakaat ya dinggoni salat. Walaupun secara hakikinya ya mboten. Cuman hukumnya mawon kaya hukume 2 rakaat. Wa yu'idulan balenono sapa al mutayammimu wong kang tayamum baleni salatahu ing salate mutayammim in tayammama lamun tayamum sapa mutayammim lil bardi krana are adem au shalla utawa sembayang sapa mutayammim fi mahalin ing dalem panggonan yaglibu kang lindih fihi ing dalem mahal apa wujudul ma'i wujude banyu. Iki sing paling soro, Mas. Artinya soro niku dalam rangka baleni. Misalkan kaya awak dhewe nang Sukodono niku lak panggon sing biasane akeh banyu. Tempat yang memang umumnya niku banyu niku ana. Kok dilalah awak dhewe kecoba misalkan, dicoba pangeran kekeringan, kari garing sumur sat dibor gak nyumber, banyu gak ono pancen Sukodono niku. Seminggu misale ngono. Akhire tayamum kan salate. Mari ngono kok oleh seminggu banyu normal maneh. Sembayang seminggu ya dikodok kabeh. Iku sing abot. Itu abot tayamum ngoten niku. Kecuali kalau kita tayamumnya niki di tempat yang memang umumnya niku mboten enten banyu. Contoh di gurun pasir ya. Gurun pasir niku lah memang tempat yang lumrah tidak ada air, atau mungkin di daerah Afrika sing gersang nih, memang kalau banyu. Nah ini repot kalau kita tayamumnya itu di tempat yang umumnya ada air, kok ono banyu ya kudu kodok baleni sembayang. Sajane mboten kodok Mas, tapi ada
nek kodok kan awak dhewe gak sembayang. Niki kan wis sembayang tapi kudu baleni. Utawa salat utawa tayamum mergo kademen. Sampeyan jempok banyu gak kuat, adem. Oleh sampeyan tayamum. Nek mulai wis gak adem, ya kudu wudu terus sembayang maneh. Bayang maneh. Ya koyo sing umum lumayan sampeyan tau delok video wong nang jero kereta api tayamum terus sembayang. Nek mudhun terus gak baleni sembayange ya gak iso, ya kudu. Sampeyan numpak pesawat yo ngono. Misalkan sampeyan numpak pesawat perjalanan jauh, mlebu waktu sholat. Krono iku mau gak mungkin sampeyan nemu debu ning pesawat iku. Longko. Ya wis sholate li hurmatil waqti bahasane. Bahasa gampange li hurmatil waqti. Engko mudhun ya sembayang maneh ya. Baleni maneh sembayange. Pun babun najasah sampeyan riyen wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Iki macane pengen tak rada akhirno ya, tapi mulai ini wis setengah 11 ya. Saya membahas menin bab najis. Jadi bab najis niku penting, Mas. Awak dhewe bab najis niku meneh kudu sampeyan sing akeh pertanyaan temenan bab najis niku. Najis, iya nang ngerti ini